Jih, sarengan kalian Nyung Manunggalaras Indonesia Jawa Timur. Sajae katon remu enten napa niku dene sampun dangu dikoko ngaten saniki mbon benten napa pancen sampun bosen prasetyaku jejer bale watu mboten badhe kitu nanging kok ngene kadhuwuh mburine apa ya dede jodone bebasan saumpama kaya ngenteni kumambang selangki datine ronteng-ranting kaya dijajuing wekasan kontrak-kantring ana kang wis kalegan ngamelan katresnan ra mikir bebrayan balenjur aku wis kadung keseluruh hatiku mung tansah rengu asik yuk bersama Nyung Manunggalaras juga audio profesional MK dari juga HR Po video syutingnya Jawa Timur Kang Hardi sebagai yang sampun pikantuk sampur pakurmatan katuran kalian jumeneng sajae katon rengu enten napa niku dene sampun dangu dikoko ngaten saniki pun benten napa pancen sampun bosen ing mangka prasetyaku nadan geger wale watu mboten badhe klitu nanging kok ngene kaduwang burine apa dadi jejodone apa dasa umpama kaya ngenteni kumambang selangki dadine rontang-ranting kaya dijajuing wekasan kontrak-kantring ana kang wis kalegan ngamelan katresnan ra mikir bebrayan balenjur aku wis kadung keseluruh hatiku mung tansah rengu bebasan saumpama kaya ngenteni kumambangi silangking datine rentang-ranting
manunggal ras campur sari ingkang tasih kepara pisuwan wonten ngarsa panjenengan setunggaling lelagon matur sembahing panuwun dumateng kadang dulur sedaya Kang Yani monggo sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun dina lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya dhewe nguni taun ana windanana tak enteni neng pucuke tresno balung nangka bebasane mung tansah katon sliramu wae aja lali pawelingku uga monani mas janji-janjimu aku kang setya satuku tak enteni nganti sak mulemu